Karo mbuh kancane mbuh wedok ketane. Andre. Iki irek iki. Andre kan iso nganget nek mobil. Pak Hedi ben mbek aku ae. Pemaput ngono. Sopo iki? Yo. Ayo. Terus terus nih. Oh, ketoke bola. Padahal ya musuh ya. Awas. Yo, good. Awas. Awas. Coba. Dewi. Ayo, Mas Guntur ya. 11. Heeh. Ayo Farouk. Iya, sadar yang latihan makanya gak melok. Persiapan. Persiapin coaching klinik. Aku ikut. Iya, wes toh, gratis toh. Wah, enak eh. Wes rek, gua aneh angker rek. Loyo toh. Awas, awas, awas. Yo. Engko ben daftar kurung daftar deh. Cuma dikasih formulir tak terus diisi. Terus nanti tanya. Apa? Sudah terdaftar kan di form. Sudah verifi. Iyalah, oh gratis kok. Kucing klinik yang kemarin emang biaya. Sing mana? Yo 50.000 biasane 100.000. Ser. Oke. Siapa? Mas Sofian wis pensiun. Wah, enak itu loh, kelas. Awas, Rek! Dia ke Dewa, insya Allah. Dewa ini. Bukan, insya Allah, tadi aku lihat dia pakai kakek-kakek Dewa ini. Fit, nganu? Fitness? Enggak, kayaknya kalau terus ada lo fitness. Tadi saya ngegul ini siapa? Saya ngegul ini Mas Fahad. Fahad ke kanan. Ambi. Iya apa sih iso? Iso. Aku soalnya tengah nu, di tangga nih Solo ya iso. Yang lu telak lah perkembangan. Oke. Yo, nek Sabtu mungkin mesti dikosongi. Cuma ini kan dadaan. Oke. 1-0. Menang dhewe. Dadi Fa. Ngerti sapa? Kita. Hah? Rikip. Oh, gak ada. Thank you.
kelas. Mana? Waduh, api eh. Tenang. Oish. Awas, awas leh. Wah, kentol leh kok ngunu ya mesti. Lah kui, gak no. Awas. Awas, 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 awas. Oke, good. Awas. Wah, lah, lah. Sopo wi? Aku mau yang ngono podo, gak ngenyek aku. Angkrek nggak temu ngidali. Plek, munggah plek. Ya, awas. Awas, Pi. Awas. Le, gak usah diambil, Le. Terus, terus. Pas biasa wi. Udah gak ada bedane. Klambimu wis to? Iki to. Yo kok salin wi. Enak ngatemu si anjangkrik. Ya, aish.
Tenang ya Pak. Kena nggih bahan nih. Wah enak eh, awas, Aspi. Masa resik dewe tak kone kali dewe. Biasa. Anu tuh. Eh. Golek karet. Dek mau arep balik tapi Happy Jimmy tau wekat terus sing legging-legging makane dek ditunda. Lho aku kadang loro teko lek. Ping telu berarti iki. 3 kali. Apa di bawah ini? Apa? Wah, iki, wes kayak nopi. Yo, ayo, sikat PTE mo, PTE, idek ya lah. PTE melayu momo. PTE melayu, PTE. Mas, jadinya entah ini. Kempi, PTE. Wes. Yo. Kawang jauh. Oh. Hey, sip. Sip. Dol ayo. Jambu mente ini kok. Wes kae. Iki paling sing ketiga iki ne. Yo. Awas. Dek 45-an. Tim DE. Wow, sayang kecantol. Eh, Oto, sing main-main mau? Aku malah ke jam itu saya. Ayo jam 12. Ayo sing ngarep. Sopo? Buntur teko ana sik bocah e kuat gak? Ya. Sik tuwa-tuwa e gampang sing ada-ada lur. Tenan iki. Yo bohong lho ya. Lha iki nek gondol ya aku dijan. Thank you.
lah apa buat cekeri balik mo. Oke. Ayo mo, wayahmu mo, rep. Lah. Tuh nyantor. Ijol lho maksudku. Nek yo, awas. Golek awakmu lho. Awas, sup. Awas, sup. Aduh. Itu babaran kalah iki. Ora tok iku menang. Manja. Enak. Oke. Guntur Alves. Aduh alamat lek. Wes kena cah kuwi delokan. Lah tenan to. Neh, kiri no. Kilo sing asli. Waduh. Oh pancen ngono. Kak. Siapa? Nanti toh. Awas. Japon toh. Dan. Sket mau dan. Iya terang go garan. Lapar, Be. Oke, kelas. Lah! Bam! Woi, sit! Tur, jukot, tur! Lo, kem... Eh, jukot, tur, tapi ada nyaduk. Info, welcome! Mati, anak Ewong! Kyo, kong...